Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad ahalan nikah wa harama alaina sifa. As-salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala ta'ala fi kitabihil mubin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu al-ayah amma ba'du. Wonten pangersanipun para alim, para ulama ingkang boten saged kawula sebat asmanipun saking setunggal boko setunggal awit saking kathahipun ingkang sanget kita dereki mauidho hasanahipun lan kita tulat tindak lampahipun. Sesepuh pinisepuh ingkang tuhu kinurmatan langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedoyo perangkat dusunipun ingkang tansah kita hormati. Sahibul Hajjah panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Nurul Ula sekalian garwa ingkang sangat kita mulyakaken pinanganten sarimbi ingkang nembe nampi rahmatipun Allah Rabbul Izzah ugi ingkang tansah kita mulyakaken. Para rawuh tamu undangan kakung soputri ingkang dahat ing pahormatan, sesarangan monggo kita dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalam Allah Rabbul Izzah ingkang sampun paring nikmat hidayah lan taufikipun dateng kita sami sehingga wonten ing kalodhangan siang punika kita saged dherekaken hajatipun panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Nurul Ula sekalian garwa kanthi kaparingan wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa-punapa. Mila syukur kita dhateng Allah kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dalah salamipun Gusti Allah mugi katur kunjuk wonten ngersa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki lampah sunnahipun lan ugi ingkang kita antu-antu syafaatipun binjang wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Para rawuh ingkang sanget kula mulyakaken kagem pinanganten kekalih ingkang estunipun perlu nyonto dhateng kita panjenengan sedaya namung
ingkang perlu kita contoh jih menika pinanganten kekalih. Awit nyuwun sewu ingkang sampun lami kados kita panjenengan sedoyo, nopo kadang-kadang keremananipun sampun kirang, kemesraanipun sampun kirang, ingkang langkung mesra remen sanget nggih menika pinanganten enggal dados mas nganten kekalih. Mung kita doa ingkang sanget kita antu-antu kagem pinanganten kali, mugi-mugi semangkih pinanganten kali anggenipun nindakaken sunnah rasul lan dawuhipun Allah liwat abdun nikah pikantu rahmat ridho sanging Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Awit nikah wonten setunggalipun dawuh an nikahu ibadatun wan nikahu sunnatun marhubatun, nikah kalebet ibadah lan ugi sunnah lampahipun rasul ingkang sanget pun remeni jih menika lampahan nikah. Mila kita dongaken mugi-mugi semangke pinanganten kalih estu bekto manfaat maslahah lan barokah. Allahumma amin. Allahumma para rawuh yang sanget kita mulyakaken estu pinanganten kalih mawantu-wantu kagem doanipun semanggeipun. Awit rasul dawaken kagem kita panjenengan sedoyo, kaya apa wong rumah tangga ingkang rumah tangganipun estu pikantuk barokah sanging Allah, pikantuk barokah sanging Allah lan pitulungan sanging Allah Rabbul Izzah. Miderek rasul anggenipun paring dawuh arba'atum min ahlil jannah, arba'atum min ahlil jannah, perkara papat iki bisa dadi lantaran ahlul jannah, ahli swarga. Maksude lakon sekawan perkawis iki lelakone wong ahli swarga. Mila mas kanten kali semangke monggo panjenengan lampahaken nomor setunggal wajhun malihun, wajhun malihun, wajah ingkang abir sinaosa ana ing tingkah susah utawa bunga, niki gadai wajah ingkang cerah, wajah ingkang abir. Monggo biasanipun nyuwun sewu wajah sing ora patek abir niku kadah-kadahipun tiang jaler nopo tiang estri, estri nopo jaler tiang estri masalahe lecok kadang-kadang kurang ono abere, nyuwun sewu kadang-kadang lecok kurang cekelane. Insyaallah nek ora kurang cekelane, cukup cekelanipun insyaallah kadah aberipun. Leres nopo leres nyatane wong wedok iki nek rada ora patek aber njur diudohi arta ki cok akeh bungae akeh meseme. Mila setunggal wajhun malihun, wajah ingkang abir ana ing tingkah bunga utawa ana ing tingkah susah mas kanten monggo abir peraupane. Insyaallah yen abir iki bisa nggawa hikmah maslahah lan barokah, okeh rezekine, okeh napa saene, lancar ekonominipun. Allahumma amin. Allahumma ini nek nesu kok kon abir niku kira-kira nggih awrat. Awrat apa awrat? Wong nesu kok kon abir. Namung saged sebab napa? Pinanganten kalih mungkin sampun langkung pono paham. Allah le dawuh wal kadzimina al-ghaidu wa afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Didawuhi kita njenengan sedaya wal kadziminal ghaidho, yen kita ana ing tingkah nesu iki kon ngumpetake nesune, dipun suwun dipun tahan neng atine, aja gampang diketokake nang praupane.
Iku insya Allah mangke saged aber nopo wajah-wajahipun. Dalam rumah tangga niku nek aber insya Allah ora bakal ono kedadian ingkang boten ngremenaken. Niku nek aber, niku nek cemberut nggih boten eco. Mira insya Allah dalam rumah tangga, yen wong rumah tangga kok okeh abere, okeh taate dhateng Allah, insya Allah kathah lampah ingkang sae. Mila mugi-mugi mangke pinanganten kekalih kakungipun gemati, putrinipun dermani, insya Allah putra putrine mangke sami ngabukti. Allahumma kakungipun gemati, wong lanang langgih ana sing gemati to nggih. Kudune gemati karo estrine, ngopeni mboten, ngeragati mboten, gitu nggih. Mandang pun ageng kasuwun nggih monggo mang asto panjenengan kanthi sakwutuhipun Pak Kiai Nurul Ula ikhlas sekalian ikhlas sedoyo. Mila sesuk neng rumah tangga nyuwun sewu digemateni. Putri ini pun gemateni, insya Allah naik kagungan putri ini pun gemateni, tiang estri mangkeh oke dermani ini pun sing lanang kadang galak, sing wedok cok nopon itu oke nyuwun sewu coro kasar nih oke omongnya cerewet gampangan nih niki rumah tangga mboten gampil sae. Mila nyuwun sewu setunggal niki wajun malihun pokok lan penting kagem pinanganten kekali. Nomor kalihipun yen pengen rumah tangga yang bagus dibagikan sapa bagi rumah tangga di surga wis kaya lampahipun tiyang swarga, kaya lampahipun tiyang swarga. Nomor kalihipun lisanun fasikhun, lisan ingkang fasih, tegesipun mas nganten yen ngendika sing apik, yen ngendika ingkang cerah ingkang sae, insya Allah mangke rumah tangga bagus. Maksudnya nopo? Yen putri matur sing rada apik kudune basa kalih kakungipun. Kedahipun basa kalian kakungipun. Lajeng menawi kakung nggih menika ingkang alus pangendikanipun. Yen basa niki ora bisa nesu. Yen basa mboten saged muring. Cobi menawi dipun praktekaken. Atine mangkel kakunge bengi mangsane kundur urung kundur le bali jam setunggal dalu le tindak ora pamitan terus wong wedok mangkel atine mandang kundur takon ning mawi basa Pak yah keten kok nembe kundur nindak pundi mawon napa pinaraan wonten pundi padahal atine mangkel. Tapi nek mboten basa, wong lanang yahene kok minggat ke bali wae. Ijanjane cok mampir gluyuran nang ndi? Lak mboten apik. Mila lisanun fasihun, lisan yang bagus ini kangge nempuh rumah tangga bahagia. Allahumma. Awit onten wong rumah tangga niki sejahtera nggih bahagia. Ono sing rumah tangga sejahtera ning ora bahagia, wonten sing ora sejahtera ning bahagia, ono sing ora sejahtera nggih boten bahagia. Ada empat macam. Satu, sejahtera bahagia, ekonomine lancar podo-podo syukuri, ekonomine menunjang tiang kali sami-sami syukuripun. Wa kun ala alaihi syakuro wa kun ala balaihi soburo, yang diparingi rezeki kathah syukur marang Allah. Nek pas diparingi sulit dilalah wong loro podo sobari, insya Allah okeh saini niki yang gelem kita syukur. Tapi kadang-kadang nyuwun sewu nek urip teng desa kaya ngen kula nek pas okeh diparingi kata boros ning nek paringi sithik grundelan karo ora patek cetha nek diparingi akeh boros nek diparingi kurang sulit nek kadang-kadang wong wedok cok ora patek cetha rada prengat prengut enten mboten cok rada pecuca pecucu nggih napa nggih lha iki tiyang estri kadang-kadang ngoten mulo insyaallah
Mbak nganten manggih badhe napa niku estu-estu anggenipun leladi dhateng kagungipun kanthi cara syariat kanthi ingkang sae. Allahumma. Mila lisanun fasikhun, lisan yang bagus. Tibul kalam, yen matur yen ngendika-ngendika ingkang sae, ngendika ingkang luwes, ingkang patut kagem wonten ing rumah tangga. Mila monggo sarang-sarang pinanganten kali dipun dongaaken. Mugi-mugi semangke estu rumah tangganipun pikantuk rahmat barokah dari Allah Rabbul Izzah. Allahumma. Nomor kali sejahtera ning ora bahagia. Sejahtera mboten bahagia. Lho kok ngoten Pak? Nggih, rezekine lancar, rezekine kathah, apa-apa duwe, keturutan apa sing dadi karepe, ning kok ora tentrem rumah tanggane. Apa sebabe wong loro ora duwe rasa syukur nang atine? Mboten gadai raos syukur neng resane Allah Rabbul Izzah. Rezekine lancar ning tansah kurang, tansah kurang, tansah kurang, ora tau menep atine, mboten ate raos napa nrimo ing pandume Allah Rabbul Izzah. Padahal Allah sampun nate dawuh neng hadis qudsi. Mila monggo Mas Kanter mangi dipun syukuri. Malam yaskur annamai walam yasbir an balai walam yakna an kodoi fakhruj min ainis sama watlub robban siwaya. Allah nate dawuh wonten hadis qudsi dipun dawaken, sing sapa wonge ora gelem syukur marang nikmat-nikmat ingsun, nikmat dari Allah, nikmat sange Allah Rabbul Izzah, mboten purun sabar ujian ingsun Allah, lan ora do nrimo saka pandumane Allah. Fakhruj min ainis sama watlub robban siwaya. Ancamane Allah wis kana do metuwa saka ngisor langitku, lan do napa goleko pangeran sak liyane ingsun Allah. Are manggon kok nek ngisor langit Allah, nek golek langit liya kan mboten enten. Badhe golek pangeran saklene Allah nggih mboten wonten. Mila nek ora gelem syukur nikmate Allah, kon do metu saka ngisor langit, kon golek pangeran sakliyane Allah, malah rekaos kita panjenengan sedoyo. Nyela Mas Kanten kalih monggo dipun syukuri kenikmatan sange Allah. Dipun syukuri kenikmatan saka Allah Rabbul Izzah. Nomor kali ini kuwau kita aturaken kagem pinanganten kali sejahtera ning ora bahagia. Nomor tiga, ora sejahtera namung jan bahagia. Rezekine pas-pasan malah kadang-kadang kurang. Nek dipun paringi rezeki ingkang boten cukup, boten menunjang, malah estrine ngendika matur ngene, Mas Pak, ya teko saanane ora popo. Aku ora pengin werna-werna, sing penting ana, sing penting ana, maksudnya cukup. Paribasan ora kitung kurang sithik, ora dadi apa. Aku wis lega banget urip kaya ngene karo sampean. Ini namanya wanita salihah. Mula muga-muga mangke Mbak Nganten dados ibu rumah tangga ingkang salihah. Allahumma. Amin Allahumma. Mas Kanten nggih saged estu solih, saged ngrengkuh dhateng estri putra ing semanggeipun. Ini tidak sejahtera ning bahagia. Ketoke sak cukupe rumah tangga apa anane, ning kok seger banget rumah tangganipun. Kekalihipun mboten saling menutuh, mboten saling napa niku wau maido menika mboten. Mila nyuwun sewu Mas Kanten, tiyang estri niku cirinipun wonten. Cirine napa Pak? Tiang estri niki cirine onten nopo wong wedok iki sinten kemawon, mboten mastani. Nyuwun sewu, tiang estri niki mboten mastani. Tiang estri mboten remen yen kakungipun gadai lelampahan tigang perkawis. Iku tiang estri pancen mboten remen. Setunggal wong lanang kok seneng cok nacat-nacat masaane lan leladene, niki pancen boten remen. Wis sapa mawon
nek onten tiang jaler kok seneng cok nacat leladene dik mak masakan kok asine ra ilok-ilok kok ngene apa arek kok pangan dhewe umpamane wong wedok lara atine sebab karo paribasakno tiang estri niki wong wedok gaweane sak tomblok ning ora keto wong lanang mingkari ngemplok nek ora gebeneran sithik cok bengak enten apa enten ning wong lanang nggen kula sing daerah Pegunungan kono nek mriki ngoten nggih rada umum nggih to nggih lha iki nyuwun sewu dadi tiyang estri niki mas nganten ora seneng nek dicacat leladene sak rupa-rupane ladenan niku dipun syukuri terus dipun apa dipun matur nuwuni naminipun tiang jaler kantun dahar kantun ngecakno niki monggo mangke syukur dateng tiang estri pun niku ingkang setunggal lajeng nomor kali tiang estri niki mboten remen yen dipaido belanjane terus mboten blonjo saka pasar kesel-kesel balido sing lanang maido duit semono akeh kok entek kabeh ora ana turahane cok gitu ku apa wae apa neng pasar mau borong werna-werna ning ketoki ora patek akeh borongane mesti ge seneng dhewe wong lanang sing model ngeten iki tiyang estri nyuwun sewu jan mboten remen saestu nggih napa nggih lah nek ngono tambah nek kula nyuwun sewu nek tak paido ngono kuwi ya Allah langsung baline terus werna wis kono makat dhewe nek ora percaya karo wong wedok blonjo dhewe ngono kuwi karo nuding-nuding nggih napa nggih nyuwun sewu mas nganten wong tiyang estri niku kathahipun ora tau salah ora tau luput ora tau kleru niku tiyang estri jadi tidak punya salah tidak punya kleru tidak punya luput buktine sampun kada contohnya napa mbok wedok nukake jeruk kalih kula tekan ngomah tak kon napa ngocekno mandang diocekke kula pangan kecute ra ilo-ilo kula takon bu kok kecut banget ning 4000 kok kon legi ya ngono jawab iki wong wedok lak leres ngoten niku terus napa kula wangsul kula tak tukokno nanggone anu niku grabak terus bablas tekan ngomah regane 17000 kula ditumbas terus nopo takon kula bu iki aku sing tuku legi to bu tapi itulah sewu kok ora legi ya ngono niki wong wedok ning wek kula lho bu wek kula lho niku dadi ora tahu salah ora tahu nopo kleru wek kula nek daerah kerajaan iki insyaallah ya ora patah sithik kira-kira mboten patah sithik niki dadi tiyang estri niki mboten nomor kali mboten remen nek wong wedok kok dinopo paido belanjane mboten remen nggih Bu mulo besok pas kanten aja maido estu pokoke teko sak anane blonjo senenge istrine teko nomo mendel tiyang kakung insyaallah sae pun ingkang nomor 3 tiyang estri niki ora seneng dipadak-padakke marang wanita sanes mboten remen omong karo bojone dik mak apa iki lho nek ngerti ngarepan wong wedok wis rada tuwa risik kreatif persikan lek wonge ya seksi nyentil banget ora kok sampean dadi anak loro wis klewar klewer wis mundlap lho ngono kadang-kadang nyuwun sewu ngeten iki tiyang estri rido napa mboten mboten wong wedok ora rido ora seneng nek cok dipadak-padakke karo wong wadon sanes mungkin oh, monggo Pak Sadiji monggo mungkin mawon mangke saknapa mboten eca raosipun tiyang estri nek pancen sampean ora seneng karo kuwi wis kono rono nggon bojo tangga lak werna-werna nika dawa-dawa acarane mila nyuwun sewu dadi sesuk tiyang jaler mboten pareng madake dateng tiyang estri sanes ana apik alane ya iku teke dhewe niku mawon ingkang kita senengi ingkang kita rungkebi mila monggo mas kanten kekali mangke panjenengan estu anggenipun ngrengkuh ning rumah tangga supados pikantuk rahmat dan ridho dari Allah Rabbul Izzah Allahumma niki nomor kali lisanun apa fasihun lisan yang fasih nomor 3 yadun sahiyun tangan sing lomo
tangan ingkang lomo. Dalam rumah tangga menawi kagungan asto lomo niku sae. Maksudnya nopo? Lomo ki anu, lomo niku yo ya lomo. Lomo maksude tiyang jaler nek ngenai arto kare estrine kuwi aja incrit. Mosok ngenai dhuwit kok incrit ono. Sithik-sithik wah wong wedok ora seneng. Maksude apa? Sing ono ya kuwi teko diparingno. Tiyang estri remen saestu. Jadi ku jawani pun nyanyoh niku wau. Monggo monggo saanane dipun paringno kabeh. Aja cocok seneng napa? Aja cocok seneng niku wau ita titit dateng tiyang estri. Insyaallah remen. Wong wadon seneng kados ngaten nek ngerti apa anane kakungipun. Insyaallah longgar dalam rumah tangganipun. Pun ingkang nomor 3. Napa sing nomor sekawanipun kanggo lagune orang-orang jannah wong-wong suwargo prilakune wong suwargo nomor sekawanipun kolbun taqiyun ati sing tansah taat dhateng Allah Rabbul Izzah. Kekalipun monggo mangke estu ati sing taat marang Allah Rabbul Izzah. Kakungipun taat, ibunipun taat, le estri solihah taat dateng garwa. Alamate kaya apa to wong wedok sing solihah? Alamate wanita solihah, wanita ingkang kados pundi? Jane mboten angel. Mboten angel, Bu. Tiang estri solihah niki nek cara basa syariat mboten angel gampil. Maksude apa? Cara lahir, cara lahiripun wong wedok solihah kakunge soleh iki wong wedok tiang estri ingkang boten nate nenggo wong lanang nembung wis cok nawani dhisik. Iki alamat wanita solihah. Jadi boten sisah ngenteni wong lanang nembung ning wis cok nawani dhisik. Monggo unjukanipun, monggo daharanipun, monggo kersane nopo. Lha iki tiyang estri ingkang salihah. Jadi maksude nopo? Ora ngenteni wong lanang nembung, ora ngenteni wong lanang takon. Niki tiyang estri sampun ngertos preso dateng kersanipun kakungipun. Maksude nyuwun sewu nek sing kakung kok kepengin nyuwun sewu niku kakung kok kepengin pijet ya kudu tiyang estri kudu kersa napa mijeti ngoten iki lho. Nek kakunge kok pengin dipejeti wong wedok ya gelem napa mejeti. Nek kakunge kok pengin kemul ya kudu gelem ngemuli. Nek kakunge kok pengen ngombe wong estri ya kudu kersa napa ngombeni. Nek kakunge kok pengen kelon sing kaku istrine ya kudu gelem ngeloni. Nek kakunge pengen napa niku pengen susu ya anu gawekno ujuan aja gawekno ujuan susu ngoten. Maksudnya Pak Lurah ngoten lho Pak Lurah onjur mangke jur cok ana sing salah tampa jur bali to ayo nyon ngiras langsung lha mboten pareng niku maksude napa ndamelaken ujuan susu niki kersanipun ngoten alamat solihah solih wong lanang ora ngecuane ngecuake tiyang estri estrine mboten ngecuake tiyang kakung. Ini namanya rumah tangga harmonis sejahtera bahagia. Allahumma amin Allahumma pun ngoten mawon ah kula rada patek penak niki ting mriki mboten patek eco niki Mas Pak Kiai estu niku nyuwun sewu donganipun sinten iki mangke langsung mawon nggih kagem pirang anten kalih monggo kita suwun para bapak para ibu ndongaaken dhateng pinang anten kalih mugi-mugi mangke wonten rumah tangga ya Allah kaparing ana elmunipun ingkang manfaat maslahah barokah putra turun ingkang solih lan solihah rezeki jembar lancar kathah halal barokah paring ana umur panjang manfaat ingkang maslahah dunia sampai akhirat kaparingan barokah Allahumma amin lahumal fatihah.